Dik Lime. Loh, kayak Jarwo. Pokoknya kalau ketemu Dik Lime terus hatiku gimana gitu loh. Kayak film cacorek kae to iki kayanan. Iya. Oh, Ipin Upin. Oh iki. Sapa Jarwo? Wah, Saka Jarwo. Dianter keliru. Pokoknya sama Bang Jarwo semua beres gitu loh. Iki dadi sapa iki? Ini Dik Lime gitu. Lah awakmu? Bang Jarwo. Oh. Iya, kamu sopo gitu loh. Aku Yudo. Loh. Maksudnya ini kan Dik Lime. Ha. Ya aku Jarwo. Jarwo. Kamu sopo? Yudo. Yudo. Iki Pak Eko. Heeh. Piye iki dadi piye? Iki ta piye? Ih. Aku Jarwo. Ya. Ini Dik Lime. Dik Lime. Kamu sopo? Aku Yudo. Kamu telek. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Nane. Kediri punya bos. Sing dalu gendok Salindri. Nggih, wilujeng dalu. Ayah Eko. Wah, pripun kabare Cahayu? Alhamdulillah saya. Semoga-moga kekuatan kesehatan tansah terlimpahkan neng dirimu. Amin. Mboten enten alangan napa-napa saya lancar rezekine. Pangestune. Seorang perempuan yang dewasa lahir batine. Amin. Ya Rabbal Alamin. Semanten ugi kagem panjenengan. Ayah Eko yang paling aku sayangi. Terima kasih, Cahayu. Kita sudah dari dulu waktu cek cilik. Ah iya. Aku cek cilik samene kae pertama melo sampean nganti saiki. Domongi Awet kok. nome, awet Amin. sehate. Oh iya, iki mbiyen sing gendongi aku lho Mas Yudo. Nggih. Wah, sing Cilikane nggih sing ngedusi kula bareng gedhe. Bareng gedhe didusi moh saiki. Oh iya rumangsa aku kok. Paranono. Mbak Niken Iki kula sehat. tak napa salam-salam riyen kangen-kangenan kali Om Yudo. Oh iya monggo Cahayu. Iya. Dek Niken, walah sehat nggih sampean. Alhamdulillah Muka sehat, munda Om cantik, Yudo. munda ayu. Munda cantik kok. Pengen. Lah aku kok ora. Aku mbok kecup rabies malah. Ngawur pripun sehat sampean? Alhamdulillah kula sehat Om Yudo. Alah, tambah cantik, Alah, tambah masa putih, saya. tambah ayu, Masa lemah gemule. Alah yo ngene iki lho aku lek kadung tepak tanggal iki mesti aku ki lemah lembut ngono kuwi. Kadang ya sakala mangsa ya ndengi jingkrak-jingkrak ngono kae ning saiki lemah lembut. Nyapa? Bempernya. Lah iki ndeleh ndas ya ora iso. Kowe kene anu. Tinggal ning lemari ngono lho ganti ndas truk. Aku ki rumah saku wis nisih. Om Yuda. Dek Niken. Sampe mau teko jam piro? Kula dugi mriki jam 09.00. Jam 09.00. Nggih, sareng-sareng kalian bocah. Oh iya, mobilnya sampean ndek mau lek ning Iki kula parkir teng cedak Oh iya, musala. mburine mobilku mau ya Nggih. ya. Bocah Mas reuni. lama. Nggih sampun dahar kula. Alah, Rawon. Rawon enak. Aku tak lungguh kene, Dok. Kene Lah, lho. Eneng rai dingge peper. Panjen raine kaya bekecap to. Sing salah ya kowe kuwi lho, ndeleng aku. gone ra iso. Ketemu karo Dek Niken iki paling tidak iki sebagai pemuda milenial iki piye ngono cak-cek mak-mak Iya. ngono kok iso. Dik Lime. Lho, kayak Jarwo. Pokoknya kalau ketemu Dik Lime terus hatiku gimana gitu loh. Kayak film cacorek kae to iki kayanan. Iya. Oh, Ipin Upin. Oh iki. Sapa Jarwo? Wah, Saka Jarwo. Dianter keliru. Pokoknya sama Bang Jarwo semua beres gitu loh. Iki dadi sapa iki? Ini Dik Lime gitu. Lah awakmu? Bang Jarwo. Oh. Iya, kamu sopo gitu loh. Aku Yudo. Loh. Maksudnya ini kan Dik Lime. Ha. Ya aku Jarwo. Jarwo. Kamu sopo? Yudo. Yudo. Iki Pak Eko. Heeh. Piye iki dadi piye? Iki ta piye? Ih. Aku Jarwo. Ha. Ini Dik Lime. Dik Lime. Kamu sopo? Aku Yudo. Kamu telek. Koncone Aku itu Jarwo to. maksudnya namanya sopo gitu loh. Oh, sapa? Coba Iya. suaranya Jarwo gimana?
Delime. Delime iki apa? Anu pacare Jarwo. Ya, Eh? kamu namanya Delime. Aku pacare Jarwo. Lah Iya. pas Jarwo liwat enek pitik, suara pitik. Piye suara pitik? Pitik jago ya. Semua. Ya. Semua beres karo sama Bang Lah Jarwo. pas Jarwo mlaku-mlaku. Lah kok ana kirek liwat, pasu jenggung. Ya, sama Bang Jarwo Kok iso itu apik hasilnya. iki to karo asune. Asem ke. Mosok apik Digandeng, Oh, digandeng. aku pamane iki pacare Jarwo. Dadi aku pacare sampean. Mlaku-mlaku delalah enek wedhus. wedhuse cilik apa gedhi? Cilik, cempe. Mbak. Nek Sing gede. Mbak. Di. Kok meh padha ya. Sik. Hmm. Lanang apa wedok? Lanang. Bu. Oh, iki wedhus lanang. Bu. Nek wedhus wedok. Wedok. Mbak. Biasa. Oh, biasa ya, biasa. Nah wedhus lanang? Wedhus lanang. Bu. Oh, iki wedhus lanang yang wedhus wedoke ram. Aku mumpung gandengan. Heh. Condronen. Lho, njaluk dicandra. Iya, Pak. Wah, sampean mlaku saking mriku Mbak Niken. Mriki Jabi. Mlampah wong loro. Mbak Niken. Dawuh. Monggo mlampah. Badhe guak batang nggih. Nyondro ki manten. Lho, piye to Kowe kowe? kok kene niken kok kono kodhok ngorek kok kono. Ngene tak warai. Kaya Kodhok isa. ngorek tuk. Kowe kok kono. Ning nong. Kowe ora tau ngerti wong bagus to. Lho, lambe saka marmut iki lho. Ngenyak lambe ngene kaya marmut iki lho jare. Sampean ngenyak lambe kaya marmut. Ora duwe lambe agar runtuta modele. Gisile rata. Kowe roh nek iki numpak sepeda motor. Piye Mas critane? Lambeku kok gendul kena angin. Piye suarane? Kuwi nek alon. Alon. Tapi nek sepeda motor mbok gas Iya, banter. terwer malah lambeku buka biang pak. Lambe kok iso. Gila. Dirayu ketemu dengan Mbak. Sik, Nggih. mau permasalahkan. Napa? Dane apa meneh pakai dane gidale lek ya kon dindi. Gilan. Lah iya. Wong kok iso ketemu dengan Mbak Niken paling tidak kamu harus merayu. Lah lho, sida Nah, kodek ngorek. toprak boleh, nasional juga boleh. Lho, aku iso sembarang kalir lho iki. Wih, kuwi apa kok? Wah, kentongan. Oh, kentongan. Cangkeme dienggo apa ae kok kena. Ijane iki kentongane ra iso ra ngono, nggih untu ngene lho. Bocah edan kebanteran. Ki sesuk mulih tekan ngomah mesti ndandakno cangkem iki bocah iki. Wayangan ora enek BPJS e. Mulih tekan ngomah Niken yo ndandakno cangkem. kurang ajar mosok yo Lah Pak kentongan Pak jare Pak Dewa ramuni iki. Iso lho, Dek. Nggih untu ae no. Coba piye kentongane mau? Ora penak ngene lho. Tapi kurang banter sithik kan. Wis tak tutukane dhewe. Kulilane ambune jendha enak banget. kuwi genep sesasi kira entek kan untune. Genep sesasi untumu rono we malehan apik. Ayo, Sida toprak apa Ya ora? itu. Tuk. Ya ta. Aku dandanono ben kaya Bandung. Ya. Kowe omong-omongan sik aku tak dandani. Wong ayu. Ayo. Apa kok kaya bal-balan? Wong ayu. Sik ta hop. Iki ceritane apa Lakone apa dhisik? Ceritane apa? Kok iso? Gawa petik pisan ngono lho, Nduk. Aku ki lek dadi apa Kang Mas? Kowe iki jonggrang, aku Bandung Bondowoso. Walah dudu Sri Tanjung. Dudu. Dandani sik to, wong Aku didandani. goblok ora. Mbok sing apik ngono. Rupane malah kucing kaya kucing anggora. Anu, kok kucing anggora, kucing Persia. Iki engko toprakan lho. Lakone wos tenan. Bandung Bondowoso. Ki lor larang. Lor larang ini. Lor. Dadi kocape iki jonggrange ndak gelem kok rabi ngono ya, Mas. Nggih. Ora gelem ora Ora sudi. gelem. Heeh, terus njaluk bebono apa? Bebono. Nganu, Candi Sewu. Candi Sewu. Bayi sewu. Lho lho. Candi yo bayi. Wah, lah mau macake kok temen-temen to. Lah nggih kersane
Rupane ben malih, Pak. Nah muli penan ki lho mbok ya diingeti mripate. Ki dandani piye to, Dok? Wis ta sing penting percaya nek kowe iki nang kene dadi Bandung ngono lho. Iya. Saya nang. Ketoprakan kan kudu maca ya Pak Ya Do. macak to. Dan raiku neng kamera kaya badut. Sik, Nang. bapake Jonggrang sapa jenenge, Mas? Bapak Jonggrang nggih anu to nek gak salah sinten, Pak? Apa to ya ke lari. Prabu Boko. Prabu Boko, Pak. Sing dipateni Bandung. Sing dipateni Bandung. Ki sida paksane Ora Ora ngangge. nganggo, ya. Oh, Bandung. Bandung Ayo, Nang. Bondowoso. Aku. Wong ayu. Ora mbok tok kok. Walah. Tuk tuk. Ayo dong, dong. Ojo kaget yen aku sing teko wong ayu. Edan suarane. Belopati pamrammu Prabu Gupala prajuritmu ya wis resik tanpa tilas. Edan. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Matane lho, matane. Toprak matane. Kene ae lho. Mosok toprak ngantek kejelungup. Ngematke peran Pak sutradara. Peran ya peran tapi ya ngantek kejelungup. Mulih tombok ndas malah. Ki ndene sutradarane ngono ya. Kula tenang. Oke, Ayo, oke. dianu. Berarti Nganggo ki Rama sarana Jendrang ingkang- meneh sik ngono ya. Kanggo sarana becik kowe ora glerem. Iya. Senengamu dadi kang kaya mangkene, negaramu dadi Karangabang, bot-bot tresnaku marang sliramu. Saiki sliramu dadi wanita boyongan ya wong ayu. Ngomong piye? Mbok kan ngomong piye Lah dek? sutradarane lara ngongkon aku ngomong. Mbak, sampean ya. Ora bisa Bandung. Aku ora gelem dadi bojomu Bandung. Heeh, Bandung. Lho, kok kowe arek heeh tok? Kowe muni ngono. Oh, aku muni. Heeh. Ora sudi Bandung. Oke. Loh, Ora sudi kok oke. Ya kene kan tegas ngono lho, Tegas, wanita Wibowo. tegas. Apa Bandung kurang sugih? Apa Bandung kurang sekti? No Bandung. Apa Bandung kurang bagus? No. Banjur karepmu piye iki? Bocah. Kowe rasah cengengesan Bandung. Masa lo guyu larang kebablasan. Guyuhe kok engsele nganti ucul. Iya. Ora nyawang yen Bandung lagi duka sawangen iki apa nggih? Iki apa? Aku ah. Lho, pusaka. Kabeh sing tak cekel jenenge pusaka. Iki apa? Pusaka. Apel ngene lho. Jambu. Oh, matane. Mbok cekuk ning antem untu. Wong ayu, Bandung nesu ngamuk. manut kalian pun Kakang tak boyong menyang. Ora! Sik tok kok padha guyune iki. Wah, kowe Saya lagi bilang bati kowe. Bati kowe. Ora masalah. Gilaan. Manut kalian pun Kakang. Aku gelem mbok boyong Bandung. Nanging aku duwe bebono sing kudu pacane ning bengi iki, Bandung. Jaluk amu apa waton ora njaluk mudune lintang lan rembulan ning kudu manut karo aku. Wong ayu Pengen bebono. bandur jaluk amu apa? Abakmu lho, Ora Cok. ngerti. Abape. Nah, diomongnya aku ora gelem rabi karo Bandung merga abakmu lho Bandung. Sampean gak pisan Mas kok. Kan kowe iki lambe apa iso barongan? Tapi ngene. Aku ora gelem dadi bojomu, aku ora gelem dadi wanita boyongan Bandung. Bandur karepmu piye? Aku duweni bebono. Jaluk amu apa? Candi sewu sewengi kudu dadi ning bengi iki ya Bandung. Kaya mangkono, bot-bote tresnaku bakal tak usadani. Kowe nodi sepira digdayane Bandung Ora Bondowoso. jane ora jongrange aku kok kowe ta. Ojo. Banteren nek kowe blagluk-blagluk. Bocah edan. Ku banyak urung Jawa lho. Sik bocah iki urung Jawa. Carane kok ya. Kowe iki bocah edan kok. Ngemong kowe iki. Prowadyo, holo. Hei, Mulai.
Lho. Ojo. Iki lho candine. Candi sewu dadi. Tung. Sawangen wong iki. Apa sing mbok karepe wis kasebatan wong iki? Edan. Etungen. Hop. Endi to Bandung? Candi Sewu dadi Candine ngendi? Masa wis 1000 pas. Masa wis 1000 pas. Dihitung. Sira lu 400, 200, 500, 100. Loh, kurang sitok. 990. Candi kurang siji Bandung aku wegah dadi bojomu. Apa ora kleru nggonmu ngitung? Ora. Kurang siji kandamu, kenepe siji kowe, Conggrang. Nek anu nutuki aku. Oh iya wis dadi patung. iya, dadi patung. Patung bebas. Alah Wong dadi wedok wani karo wong lanang. cara aku dadi Bandunge langsung tak ambung kowe. Mandak patunge ora apa-apa. Ndang kowe Bandunge ambungen mlebu polisi we. Ora apa-apa wani ae aku. Lah, tapi lampune pateni sik. Endang iki. Iki penere ning sendi iki. Iya. Dah, Apa? patung ning kene iki merusak pemandangan. Lah kudune. Angkatan rono. Yo angkatan dhewe to. Aku Masa Bandung. sutradara mbok kon angkat-angkat iki lho. Aku wis dadi rol. Jatuh nong kayak aku lho. Ambruk, Dok. Ambruk. Nah, sik aku tak njajal mic. Entenono kono. Miku rada ora patek penak, ketoke penak iki. Halo. Mik. Oh, zaman biyen mik batok ngoten iki. Oh iya ning dhuwur. Mike ning kono. Mik endi? Halo. Mik sing endi ta? Kuwi lho ning anding speaker. Mari. Tok. Mari, gak ayo ndang wayangan. Lah urung mari kok. Piye, aku iso ngatosne ora iso ngempukne lho. Mari. Masa dikomjet gak empuk. Ora, iki nanas iki nggo nanas. Mari. Tok. Tok. Mbah Lurah nyambut kolore Mbah Lurah. Arep mbok apa? Loh, Ponorogo kondang kolore warok Ponorogo. Lah iki disampluk kolor mari iki. Lah yen ora ngono ki engko mandek terus mboke kaget mulih Kowe kok. iki lho, Kang kowe iki lho. Kok teles to, Jo? Ora cemplung banyu ae. Heeh. Mari lho. Loh. Ayune tumpuk unduk. Ta. Edan. Kowe nyanyi. Apa kok iso? Ganti aku Yen sutradara. sinawang cecer langkung sak solae gandes luwes merati gawe sengseming pandulu manutosi rasun pondong. Bawane swantene sae nggih Pak Eko. Nggih. Ah, tibane nemen. Hah? Nemen. Nggih to, Pak. Temen. Tembange to? Nggih. Kowe kok ngatur-ngatur nemen iki jamu piye to? Lah wis kadung dibawani lho niku Pak Bos. Sapa sing perintah nembang nemen? Lah iya Bocah nek sapa lah. sing perintah nembang nengen? Tak biacok pisan kowe iku malah. Temen kok iso neneni lho. Aku ora tau Ngatur, bener. ngatur. Mangsa aku kok. Napa niki, Pak? Hah? Diaturin apa? Lagune napa, Pak? Apa Napa, ya? Penake apa ya? Lembuh kok iso.
Iya, ninggal katresnan. Oh, cocok. Heeh, ninggal katresnan ae. Versi J. Iya no. C. Iya. Versi J terakhir direyokne Mas. Meong. Ah, itu Oke. barongane aku Oke. dadi ganongane dadi Ganongane. celengane. Aku sing nanggap. Kowe jungke njaluk penake tok, Yo. Ayo diaturake. Siap. Ayo. Kalem bae Mas ya. Ya. Oke, kalem. Mas. Yo, dados ye. Ya.
yo. Atraksi ya. Ha ha ha. As. Loh. Wes. Kok. Yo. Awas. Wah, Jatile. cincing iki. Yo. Aja dhuwur-dhuwur. Kathokmu suwek no. Yo. Hey. As. Loh. Hak. Wes. Kowe, iki kowe. Wes iki. Sik. Apa? Pripun Pak Bos? Loh, iki wis duduk niken iki piye to kowe? Iki. Oh iya no. Eling, Nduk. Oh, sik niken. Derek, nikene. Sik, derek. Lah kuwi kok enek Hak dhewe duit sik wong loro. Piye to? Engko lek demite mlebu ning kowe apa ning aku ngono lho. Oh iya. Ya. Soale ki demite saking Amerika, Pak. Wah niki. Oh, Dadi dolar nggak berarti. tambanane. Hak dhewe duit sik, ayo. Ya. Loh. Ayo padha jogete, ya. Siapa sing atraksi? kowe atraksi munggah jungkir balik. Hai. Hop. Kesane cangkem masa dipancang. Kowe iki iso menek apa ora? Ora iso aku ora tau penekan kok. Masalah ancik-ancik iya pundak mosok cangkem nggih pancatan. Lah sing nyantol kene lho Mas, cang ikine lunyu ae. Aku rasa menek lho aku. Ora iso. Musuh niken juk sore joto si musuh iki ditungkaki. Lah ora iso menek. Lho wis ombo. Lho. Masalah niken. Yo. Kokoro, ya. Was. Was. Lah.
Golek sing resik, golek sing resik. Ah. Yo. Lah. Oh, pemanasan. Sik. Ayo Mas. Ayo. Karo sampean Mas. Ya. Kowe. Lah, Nduk, Pup masuk. Eling Nduk, wis tak kandhani wong wedok aja jungkir walik. Nduk. Ken. Jenenge beken to. Ken. Slumun selamat wiwitan bilai pungkasan selamat. Nduk, jenengmu sapa, Nduk? Oh, Jenenge Mukok. Ken, iki Niken ya. Iki Niken. Ngesake jiwa ragane Niken, Mbah. Gendang alih ya, Mbah. Namine sinten? Bahasane ngono kuwi. Entuk iki demite masuk angin. Jarine kok Amerika kok basane ngono. Anu dahar, Mbah. Nah nekoni gak ngono. Lah piye? Kok malah kethek-kethekan lho iki ya. Oh ya. Nduk, Anu dahar purun. ngalih ya. Mimik ya, saiki ya ben rano. Oh alah. Panganan. Oh ngombe. Nggih, ngesake jiwa ragane Niken nggih, Mbah. Nggih ndang alih Ponorogan. Nah, ngono. Ngalih ya, Mbah. Selamat, Nduk, selamat. Woi, Wes mari. Lo. Oh, dadi. Wis dimbarne ae, kan. Kan Anu ya, lek dadi kaya KBK kok. Kuwi teng orkes Pak. Oh iya. Biar neng orkesan temannya ke lopo? Tunggu diesel. Oh, rumangsa aku kok. Nggih. Mangga, Nduk. Heeh. Diaturake iki Nggih. wis tresno, Mang. Bisa tresno, Mbah Dewi Wangis ngatasi. Pun anu nggih, putrane dijaga. Nggih, Nyapa? Mas itu. Lagi ngendut ta? Ngandut Ngendut. isi. Dapat Isi bayi pinten, lho, Pak. Mbak? Isi papat nggih. Nggih. Papat mlaku jalan. 5 mencolot lho, 6 blosor. Roh kae ngebuk-ngebuk teng. Aku ora ndongake muga-muga tok we nular. Nular apane? Baguse ya. Rupane kaya cingkir kaya. Diaturake wis tresno sing Nggih, piye, Mas? nggih. Iya, jajal, Mang. Sumeruping Suryon wayah sore Boyo. mendung katon lelimangan. Hop. Wah, Penak. dasip. Ah, Enak. nggih. Terus ki, Mas. Nggih. Ayo, oke. Monggo. Oke.
langit Matur Yuli, suwun. Bu. Mas Yudo. Anip, rukune agama Islamiku ana 5. Sing siji sahadat, kalilung lakoni sholat, ping telune zakat, ping papat lakoni poso, ping limane haji, ora bakatan angkat suci. Lakon dodo, ati karo loro, wakil prakoso, budidaya. Kanjeng kabeh padha dene urip kaya wiwitan prakoso, pancen nyata. Wah, sik iki kejaba engko kok tembang kene iki ternyata uga dirawuhi tokoh-tokoh Kabupaten Ponorogo. Iya. Termasuk panjenengane Bapak Pamuji saka fraksi Nasdem DPRD Kabupaten Ponorogo. Iya. Saka panjenengane Bapak Misri Effendi fraksi Demokrat lan Pak Teguh ya saka fraksi PDIP minta gending gelo. Iya, gelo, gelo. Sinembang iki Puri, Mbak Puri. Iya. Gendinge gelo. Mai M Ruri. Iya, apa Puri apa Ruri mai Bayi M Ruri. Iya. Saka Bapak Sunarno, Toko Reok, Gading Mas, Campur Sari. Ya Sambit Ponorogo. Nggih matur suwun. Matur sembah nuwun. Iki sepisan Bapak Bupati Ponorogo dalam hal ini diwakili Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Ponorogo, Bapak Yuda Slamet Sarwo Edi Esos MSI. Nggih wilujeng dalu. Ugi Kepala DPMD dalam hal ini diwakili Bapak Sopan Nugroho, nggih. Perform Forpincam Kecamatan Sambit, ya Kepala Desa sekecamatan Sambit, matur suwun kagem Sekretaris Desa sekecamatan Sambit, ugi Pak Kamituwo sekecamatan Sambit, ya. Permintaan gendinge dari panitia bersih desa di Pandegani didukung oleh panjenenganipun Bapak Muhammad Sariaji CS ngersake gending pepeling kelinci ucul nggih lan nemen ya bayi Niken Salidri ya ucapan terima kasih kepada semua donatur termasuk Bapak Subali dari Besuki, Ibu Dwi Lestari Campur Sari, Ibu Eni Haryanti, semua donatur yang tidak bisa disebutkan satu persatu ini dari panitia. Ya diaturake. Sareh waton pikoleh. Ya diaturake dhisik. Saka Anip iki ben nembang langgam-langgaman sing kepenak. Ya. Langgame apa? Setya tuhu. Ya rasah dadak sing angel-angel. Setya tuhu. Setya tuhu mengko dibawani dhisik saka dandang gulone, Nduk. Ya. Pamintaku. Ngono ya yung. Pamintaku kang masita Iki engko awake dhewe gaya acara Niken dadi nduk ceritane ngono. Sapola-pola. Ya aja meksa to yung. Ya aku ngerti yen genduk Niken iki ndak leren-leren mergo ya job banyak mengalir. Terus dhewek iki ya sih remaja kadang kala ya isih duwe capek, duwe kesel wong jenenge menungso lumrah. Iya. Mau bengi ya melu awake dhewe saiki ya sik nerus. Ya wis sak gaduk-gaduke. Iya. Niken ya wah si energi kok, Nduk. Ya enggak.
Diantep kene suarane. Datan kingkang. Ya. Datan kingkang sarambute. Aja dikekeki lho, datan ginggang sak rambut. Enak lho nduk sing gawe ngono tenan ning omah. Ning Tulungagung ngono, datan ginggang sak rambute. Ya lek duwe rambut, lek ndak ya. Caketing hati Yen cedak tansah mulat sito haseh rasa kesusu. Nino nini pindha mimi lan mintuna hayo bareng kang mas hanetepi wajib Nino sito asih yo. Oh, pakai dong. Hey. Hey, hey. Oh, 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 oh. Nano. Ayo, sareh lembut. Ya. aku kang setya satuhu wetriyen nganti saiki kepasane wonten kepapat obor sumunan andika
terus kene gini tembang kangen Mas. Ya. Neno neno. Ya. Mugianto berkah ing witi Terima kasih, matur sembah nuwun.